ngarsa dalem Allah. Kulawarga inti nilaran pinaringono ketabahan kegiatan saged anglajengaken menapa dados cita-citanipun almarhum lan almarhumah. Duh Gusti namung panjenengan ing pantes kula suwun. Duh Gusti namung panjenengan ing tansah maringi menapa ing dados panyuwunipun sedaya para kawula. Amin. Amin ya rabbal alamin. Manungsa puja paripurna. Kagem anak-anak kula Yuli, Dik Dita, Mas Nur sugeng tindak tentrem ing ayunan pangeran. Dadi wong budaya bisane umbul donga ya kanthi jiwaning budaya sing sak jero-jerone. Oh iya. Iki matur gunging panuwun kang tanpa pindhan marang para sutresna kabeh nok. Iya. Wis kepareng paring donga pamuji marang para kanca-kancaku ingkang padha seda ana ing Wanasaba mawi esuk. Oh iya, iki ya kala mangsa ya sok indeni kowe ta. Iki layange pirang-pirang nok waca mengko ndak nganti kata lompen. Oh iya diwaca. Sugeng dalu kagem Mbak Limbo, Mbak Cangik niki saking
Dik Wandi nyuwun lagu Kembang Rawe. Lan nyuwun doanipun mugi-mugi warga Genting diparingi kesehatan lan kelancaran, anggenipun patut rezeki amin. Ana duwite 100. Ya. Njur iki meneh ana layang dikandani duit 50 katur Bapak Dalang. Kula Kuat Suringgana nyuwun lagu Gubuk Asmara. Matur nuwun ana duwite 50. Ya wis dipinangkani meneh. Kagem Bapak Dalang saking kula Bapak Gito. Nyuwun gending sinom ketoprak sesideman jineman uler kambang. Saking panitia nyuwun dolanan lali janjine dandang gula macapat. Oh iya, heeh. Ya wis pokoke mengko dipinangkani, ana duit ora ana duit dipinangkani. Heeh. Gandeng titi wayahe limbukan. Wadah metu meneh layange. Ayo terus. Ana dite 100.000 meneh. Wis. Waca. Sugeng dalu, iki 100.000 kok ana layang loro. Wah iki 50.000 edeng iki. Sugeng dalu kagem penyanipun Bu Limbuk niki saking kula Pak Slamet. Badhe ngersakake lagu Gelo. Ingkang nyekar Mbak Elisa, Pak Slamet. Lajeng layang ingkang setunggal malih menika Pak wacane. Niki saking kula rombongan Sinoman badhe ngersakaken lagu Gubuk Asmara. Ingkang nyekar Mbok Ditatin. Lho. Kok Mbok Ditatin to? Iki aku mung maca layang lho. Ingkang nyekar Mbok Ditatin. Dene ingkang nyekar Liwung mangke Mbak Elisa, pemuda Genting. Kok ketok tuwa banget kok Tatin ngoyo cetha blingah-blingah kono mbok di wis ora. Oh ya, ayo dijumenengake sapa siki. Lho sapa meneh sing wis diarep-arep karo para kanca-kanca pengrawit lan karo kanca-kanca pamiarsa ki Mbak Elisa Orkarus Alaso dijumenengake. Heeh, yo. Aku ngenteni tekanmu. Selamat malam juga. Selamat malam. Sehat toh Pak Jum? Ya alhamdulillah. Ya geliak-geliak sehat sing penting kok nak. Geliak sehat. Geliak-geliak alon-alon tetap sehat. Alon-alon. Iya. Mbak Elisa. Rengket-rengket ya. Piyayi kene iki nunggu sampean wis nganti ora karu-karuan. Napa nggih ta? Lho tenan. Wiwit mau lho arep Sherlock sampean iki wangele ram. Oh iya, tadi Sherlocknya susah ya, tapi ya tekan gone kok. Tapi aku tadi lewat sana.
Lewat kono medeni. Medeni piye? Dalane itu Sepi. Tak kira hilang ngono. Saya cilik bar kuwi ana kabute. Wah, wedi tenan aku. Ning tenang, piyayi kene iki apikan kok Mbak Elisa. Iya. Upama sampean liwat ya, Ya. ketok wah iki takon wong. Badhe nganu dateng genting pundi? Jenengan sinten Mbak Elisa? Oh, kula terke. Iya, makanya aku pakai GPS hari ini. Iya. Tahu GPS artinya apa? Enggak tahu. Gunakan penduduk sekitar. Nek nganggo GPS tenan malah ra Kuwi nek wong Jawa ana sing ngomong meneh ngene malah. Apa? Nek lunga kok angele goleki nggone, pentrungane tabuh. Pentungan opo? Pentrungan. Tegese pentrungan tabuh ki nek wong tuwa nyas mentani kon gelem takon. Oh, tanya. Iya. Gelem tanya. Tadi aku jauh lah kan lewat Candi Mulyo, terus baru mau belok langsung tanya aku, pundi genting. Wah, mereka lurus mawon langsung kiri ngono iki. Lah dalane kok ilang rapopo sing penting yakin. Ah, iya. Tekan gone alhamdulillah Alhamdulillah. saged mriki. Matur nuwun. Saged kepanggih Bapak Ibu sedulur sederek mawon wonten genting meniki. Genting. GENTIG. Ah, iya ning kuwi dijane genting. Genting. Yo genting yo mboten napa-napa genting. Iya, Genting terus terus-terusane napa? Pakis napa mboten? Ya niki kelurahane Daleman Kidul, kecamatannya Pakis. Heeh. Daleman. Ini semua. Arep aku wis krasa aku. Semua di daleman iki ne. Awak dhewe ning jero daleman iki ne. Iki bukan daleman kathok itu ya. Iki Tapi daleman toh? ya daleman tapi itu nama Daleman desa. jembar banget iki ya iki. Ah iya, daleman yang gede ya ini. Gede banget ya. Aku saiki ning jero daleman. Alhamdulillah. Genting daleman. Dadi nek sing muni iki ora ming daleman sing tipon 6 kilan iki ora. Iki Ini luwih gede. lebih dari itu. Iso mah pirang-pirang depo ngene, nah. Ya. Jeje, acaranipun napa? Acaranipun perti desa, saparan. Saparan. Berarti nek dongakake nggih. Dongakake Bapak Ibu sedaya pira cacahe 1800 kawan basa gangsal likur sepidak basa. Bapak Ibu ingkang rawuh. Mugi-mugi sedaya pinaringan bagas waras sehat panjang yuswanipun. Anak-anakipun diparingi sukses sedaya. Rezekinipun diparingi lancar, tanduran-tandurane subur, sayurane ya enak kabeh, nek didol ya payu akeh, batine saya akeh. Apa meneh ya? Apa gaweane padamelane sing dodolan ya bati akeh. Terus sing sok nyolong dilereni. Wis maksar aku, Dik. Iki piyayi kene iki arep tumanping akeh kok gek urung-urung wis sing sok nyolong. Dilereni aja nyolong. Oh, kuwi apik ya dilereni kok ya. Iya. Dilereni ya. Wah, lha iki ngene lho Mbak Elisa. Jalang ya paringi laris kabeh. Heeh. Umet ra Pak tapi nek kabeh. Nah, iki aku jan tobat malam kit kae tanggal 31 itu. Tekan sak yamin iki ya urung doleren kanca-kanca. Sedaya. Terus nyambut gawe. Pundi-pundi kabeh kok sedaya wayangan. Alhamdulillah laris. Laris. Iki delalah paro. Iki adikku Wahyu ya mayang dhewe. Oh, Mas Wahyu juga wayangan. Oh, sekarang saya cari penggender dari Ethiopia. Oh, aduh tenan sesuk mbok saka Mesir sisan, Pak. Ah iya aku wis nganu wis masir. Wong iruke wis kaya geol. Aku sing gumun iki sing cetok impor ki pembonangmu Pak nganggo kacamata ireng. Kae wis nganu kit ngomah. Engko ana Elisa to, nggo kacamata ah. Ngene. Oh, ben keren. Iya, ben keren. Cool. Ben full. Full kaspo. Mbak Elisa, panjenengan sampun ndongaaken kalian para warga boten genting mriki. Coba sampean ngrasake Mbak Elisa. Mau sampean kan sampai sini terus ke transit gitu. Nggih. Tanggapane piyayi kene karo sampean kepiye? Elok tenan yo kabeh kokono kabeh ramah-ramah. Aku lagi linggo langsung tawari madang. Tawari ngombene kurang ra opo. Kuwi kan beratine ngerti banget aku ki wong sing mesake nek ning omah cah kos yo ora ono panganan. Dadine ngerti nek aku senengane anu ning nggon pecel lelenan yo ono lele. Heeh, ana lele. Lele sak sambele nak Mbak tadi. Ya aja tok nek jaman bareng dielik-elik, Mbak.
kita jaga kan dulu, Kan jaga. dicepaki kobokan. Heeh. Nah, ngerti dicepaki kobokan, Pak jupuke loro meneh padahal mau jupuk loro. Kok ngono kok muni diet. Ayo. Ngerti dhewe lah ning atis. Gaduh bareng ya. Ya, matur nuwun piyayi kene seneng banget Mbak Elisa panjenengan rawuh mriki. Cek kula geremen sanget. Wonten mriki saged sowan mriki, Nggih. tambah sederek, tambah sedulur. Ibu ki saged benjang tuman meneh nanggap melih Pak Jumbo malih. Nggih. Mergane niki pun sampun kawentan Sepele gede. sepele kok. Nih ya alhamdulillah kok Mbak Elisa. Nggih. Panjenengan Mbak Tatin do nyengkuyung karo bapak nih akhirnya ya kula iso temek-temek mlaku lumpuk-lumpuk kok titik Mbak. Temek-temek lagu. Nggih, iki ya mergo kula ki laris ki ora semata-mata milih apik kula mayang mboten, kula ku apik-apik nggo napane wong ora apik. Mergo wong ki kawigadane saiki nanggap kula, nanggap Pak Jumbo. Ning ana bintang tamune ora ana. Ayo wis ora mang nonton ngelek. Sida ngono ya. Ana bintang tamune ora? Nganu Mbak Elisa, karo sapa? Karo Tatin. Wah, nonton jo wong ana sinden presiden sing galake ra ilok. Oh, lah Teko. berarti kowe ngenengi IV ning aku ro Mbak Tati no. Hah? Ngenai IV ning aku ro paling ora ngenengi. Yo pasti toh. Sasi September Iya. sampean ki mendapat hasil kerja karo bebarengan karo kula ya wis ugi banget. Oke banget no. Ya ta? Nganu kok men nek diitung seminggu paling Mbak Tati ini wis go BRI. Kayak ngene iki. Tendang ini iki BRI. Ha iya. Iki piye to iki wong iki saka sesuk sore karo aku meneh. Oh, sesuk. Heeh, let sesuk Sesuke meneh. karo aku meneh, karo sampean Sesuke meneh ya to. Oh, Ya kuwi iya. yang daleman meneh. Kuwi daleman, Nah. akeh men dalemane ya. Ya nek Kecamatan Pagi itu daleman ini memang semua orang sering pakai daleman. Beda karo Sentolo. Sentolo. Sentolo itu enggak ada di kota Sentolo sing jenengane daleman enggak ada. Gak ada. Enggak ada. Adane di sini tok to. Iya di Kecamatan Pakis daleman itu Kowe banyak. golek daleman ning kene, Mbak. Onone ning kene. Ora ana sing pas nek nang kene. Ora ana sing pas. Pak Jumbo niki Ya. iki setek banget angger ngene iki mesti. Ora. Wah, dah. Pengharapan baru. Oh, iki. Kira ya iki ya. Ya wis. Lambi anyar engko saya sabar dulu. Iki ana saweran tapi iki Ya. ana tantangane. Tantangannya apa? Nek mboten saged berarti bali ning kula ngandang. Heeh, piye? Ngandang ten kula kalih Mbak Tatin. Heeh. Oke. Pertanyaannya. Nah, ya wis. Untuk siapa itu pertanyaan? Ya yo wiyaga karo Oh. sinden to. Dalang oleh Masa jawab, Pak Ra? Jumbo. Ini jalannya oleh Kamu ya jawab. minta, kamu mau minta, kamu dalang tuh pengarep loh, pengajeng-ajeng. Wasem. Mustaka. Dasmu Pimpinan kuwi. nipun niki grup niki yo ben gua anak. Oh iya siap. Aku ki tok nganu kok Mbak Lho, Elisa. sing gleleng sih. Loh, aku ya matur nuwun sampean lho. Setiap ana ngene iki, saweran ngene iki, dong ya sok panjenengan tampa dong nek ora kae aku ora pernah njaluk. Panjenengan paringi karo presiden-presiden itu terus do dikelola karo presiden-presiden masuk Ben kas. tumbas seragam. Nek kenal Mbak Elisa Tatin dadi saiki presidenku, wah iso mengelola kas dengan baik. Ada dana sosial, ada dana untuk membeli baju, untuk membeli jarik dan sebagainya. Sesuk muni ado nukokke apa-apa karo aku nine. Tenane. Mbak kok ke Pak Jumbo apa? Oh, kacamata renang. Apa iso renang Pak Jumbo ki? Oh, penerang? Oh. Wah, enggak tahu kamu. Bisa. Saya itu renang jegur glur terus tadi tak liwat jure, aku buka ini. Dul. Oh ya, iki pertanyaannya buat Wiyoga. Oke, apa? Oke. Iki arep iki mengandung kesempakan antara Wiyoga dan Dalang. Kekompakan. Semangat dan kekompakan. Nipun Wiyoga dan Dalang. Ini ada 500 lembar, 5 lembar 100.000. Iki nek Wiyoga bisa menjawab, nah ini bisa untuk Wiyoga. Pertanyaannya, tanggal berapa ulang tahun Pak Jumbo? Nah, saya ngerti ra, nek ra ngerti berarti ra sempak. Nah. Bali ngandang ning nggon aku. Di, sapa ngacung. Ngacung pae. Pak sinten, Pak? 19 Oktober Tahun 74. delok KTP deh, Pak, KTP. KTP saya nggak bawa, tapi itu betul kelahiran saya. Iki ora nganu lho, ra Eh? di ho-ho. Oh enggak, itu betul.
Tenan ra? Betul. 19 Oktober Ya, tahun 74. Bener? Betul. Bener? Betul. Oke, buat Yoko. Titip nggih Kang Salatus. Lah terus iki nggo sinden. Ah, ki. Sinden yang gak bisa ngandang lo ya. Aku berharap ngandang iki. Aku tak golek sing angel. Lek takon sing gampang. Nek sing angel ajar nih. Iki kan mengandung kesempakan. Oh iya wes oke. Dari sinden-sinden monggo ngacung. Nama lengkap istrinya Ki Jumbo Siswanto. Pak In yo jawab. Nama lengkap lo iki. Ibu. Bojone bojo sing siji endi? apa pira, Pak? Yo, Nek aku bojone siji yo. siji ta. Siji. Paman sing utama. Wong aku sing iki bojo ki ra ono sing utama ora utama. Siji tok utama. Oke. Sapa Mbak In jawab. Lengkap lo. Ibu Setiani SPD. Wes lengkap kuwi siji. Setiani SPD. Bener Pak Jumbo? Ora nganu lho iki ora Betul. kerjasama lho. Bu Betul. Setiani. Iya. Sing nomor piro Bu Setiani iki? Sing utama apa sing siji? Nomor 2. Nomor 2. Ini nomor 2. Sik. Nah, istri saya yang pertama itu yang tadi sudah meninggal. Oh. Yang tadi anaknya foto dengan Mbak Elisa toh. Iya. Wah, ada bocah ganteng nang jero. Ya. Pakai baju hitam itu. Wah, itu Oh, ganteng. itu. Foto sama itu anak saya. Ya. Terus melahirkan itu ibunya nggak ada. Ya. Terus saya menduda 4 tahun. Terus Dan saat itu saya masih ganteng. Ya. Saya dapat mahasiswa. oh, Bu Setiani. Setiani itu. SPD. Ya, sekarang Oke, betul berarti nih. Oke, 500 buat sinden. Hore. Oke, sami-sami. edan tenan iki. Ini dari titipan dari Sobat Ngebyar Indonesia. Oh nggih, matur nuwun, salam sungkem kagem sobat ngebyar. Menika saking Pak Simo. Saking Pak Simo buan rawuh. Wah, iki Doh kono doh kene. doh kono doh kene. Wah, nganggo sporter to Tatin. Iki ya-yake nganu ya, Mbak Elisa. Lesok ning panggung digarapi kae. Terus ayo gebolo. Kok dialangi diatemi bareng-bareng. Kuwi wis gawa bolo-bolo. Gebolo-bolo. Ganti hati, Pak. Iya. Sesuk Ane piye? banmu ganti wesi wae, Pak. Kok nek gemboske? Aku Ganti. ora wong kono malah calling karo aku Piye? Mas, ganti ban nggak usah ke sana-sana, ke tempat saya. Oke, siap. Oh ya, Iya. beres ya. Wah, gratis. Matur nuwun Matur saka nuwun, Pak. Prambanan rawuh tekan kene. Wah, Nggih. jos, Mbak Elisa. Nggih. Menika panjenengan dipun pinangkani yen niki wonten Siap. artane kok. Kadosipun kathah sanget nggih. Nggih, wau wonten panjenengan sejedeman, ana panjenengan gubuk asmara. Wong asmara cetok Mbak Tatin, nggih. Menika sejedemannya iki dite, Mbak. Aku nampa kok ini tau gatel seminggu. Piro dite? Ana dite iki sampean 100. 100. Iki ku nggo Mbak Tatin ki sawu kulate wis petenge kok ngono ya. Kae nek ra 150 emang lho, Pak. Eh? 150 kae. Ya iki ana 150 ning 150 tetep kok mosok sing kono 100 kok kono 150. Aku iki bahaya lho nek ra 150. Ngapa? Yo nyo iki nggo nyimbuhi Mbak Tatin wae, engko mbangane keselamatanmu tidak terjamin. Deni, Yes. Sisi depan nggih, Mbak. nggih. Sistem Nganggo bawa kompel itu. Komplit ning Tadi mriki. ada. Komplit ora kombelit. Ya, oke. Nah, ya lah. Saged ketinggal nggih saking mriko nggih. Oke. Ah. Tintingane. Sowan menyang kutha gedhe Mbak Elisa, Dalan
Nek boleh bertanya saya tak matur Mbak Elisa. Boleh. Kenapa Mbak Elisa itu aslinya ora tus wong tanah Jawa, ora trah wong tanah Jawa kok seneng karo kabudayan Jawa? Seneng kabudayan. Jujur, ayo nek jujur, ini ada uang 50 tak kasihkan 10.000. Lek jawab nganggo mikir mung 10.000. Oh. Ambok nyanyi wae 100.000. Lah wong wis sugih kok. Sampeyan wis bendina ngeluk duit. Iya. Ayo. Wis sewut. Apa sebabe, Mbak? Sebabe, Heeh. aku dulu pernah penelitian tentang wayang. Wayang kuwi iso mewakili dunia. Ora. Nah, dalang kuwi kan ya dalang kuwi sebagai hal yang dunia yang kecil membeberkan tentang dunia yang besar. Dunia yang besar artinya kok wayang kuwi iso nyeritake misale ki kaya Bratayuda kuwi iso menceritakan Abimanyu meninggalnya Abimanyu utawa Karna meninggalnya Karna kuwi iso tentang kejadian terjadinya hujan kaya ngono. Kok keren banget ya. Mong saka bentuk pipih kaya ngene iso menceritakan tentang hujan. Ngono kuwi lah makanya aku njuk sinau wayang. Setelah diperdalam meneh bulane saya jeruh dan semakin ilmunya semakin banyak. Makanya ini hal yang harus kita pertahankan karena ini itu ilmu yang wes turun temurun saka mbah moyang ngono. Nek misalnya ditinggalkan awak dhewe iso kelangan dalan gitu. Sip. Mulane nek pomo wong perti desa kok nanggap wayang ku jenengane sangat bagus dan pas sekali. Ning nek perti desa ora nanggap wayang kuwi jenengane kurang pas karo pas. Nek misale dangdutan ya apik, tapi tetep sing wajib ki wayang. Ning ana sing wajib meneh ngundang wayang nek nang wilayah Pakis kudune ngundang Ki Jumbo Siswanto. Alah mung arep promosi bulane lek ku mikir asem tenan. Ya. Ah, iya terus. Kan dia. Bendera terus kayung-yon selendang kuning kang saking bukit swara kurang pramono ning wasis angungro marang bendara Tyas Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Yo ayo luweh becik ate ngono timbang
Ya. Apik Pak iki. Iya. Kisahnya itu menyedihkan. Nanti ada yang lebih menyedihkan. Apa? Wah ya wis. Nangko ya, kandhane ya. Oke, siap. Urip ana kutha gedhe kowe tak lunga Terima kasih sekali Mbak Elisa. Sama-sama Pak Ju. Menang-menangi Mbak Elisa ngaturke loro mau tentrem ing ayunan pangeran mau diaturke Mbak Elisa. Ya. Pisungsungile dadi seniwati utawa dadi seniman bila sungkawa karo sesama seniman seniwati no. Oh ngono ya Mak. Heeh. Ya saiki sak bajute tekan titi wancine Mbak Tatin sing kudu meneng. Ayo ayo Mbak Tatin baturi minggah pepanggungan pasinden saking Kulon Progo ning raine kaya naga pasinden saking Kulon Progo ning raine kaya naga. Kose aja nesu lho. Iki gurung-gurung lho. Ya iki ya gurung-gurung. Aku urung sida ngadeg lho. Wis dunekke raine kaya naga. Oh, iki urung ngaturke Pambagioharjo. Ngaturke Pambagioharjo. Heeh, aja kleru tampa nok. Lah ngapa? Aku ngomongke muni. Monggo-monggo Mbak Tatin kuaturi minggah pepanggungan pasinden saking Kulon Progo ning raut wajahnya kayak naga kuwi tegese mau pitutur. Mau ora ngono ki lho.
Ning ra rupane kaya naga. Aku ra muni rupa, ning raine kaya naga. Rai karo rupa piye? Ayo padha. Ning kuwi jane nek naga kuwi apa maknane? Naga itu adalah sesuatu atau hewan yang sangat besar auranya atau berwibawa. Tapi mengerikan loh. Lah mengerikan kuwi ngapa? Ya kan nek naga nang film-film kae medeni. Lah kan nang film lak gelem ngilat, kowe gelem ngilat kok. Angel ya. Karo dalange rung sida wis. Loh, ya ora ngono. Ning ngene lho Mbak Tatin, aku seneng tenan sinten kuyung panjenengan. Matur nuwun rawuhe. Mau kesasar ora? Mboten. Mboten. Ning kula dadak ngalang mriku. Metu ngendi? Metu ketep. Metu dalan. Ya ta, kaya kowe iki atose ora umum kok. Dumeh nganggo fane do nusul rene atos nek. Jenengan tanglet pripun? Mau liwat ngendi? Liwat ketep. Liwat dalan. Oh, ayo. Ya ora ana wong presiden ayu-ayu kok liwat kalenan ya ora ana. Lah Wirok apa? Lah ya bener po. Lah Bener. jawab ya bener. Ning dalane mau dalan metu ketep apa dalan metu pakis ngene lho. Ambo ora ngerti. Oh. Sing penting lewat dalan aspalan. Sing penting tekan kene. Ning rada cilik. Heeh. Aspale. Aspale cilik. Ya ora apa-apa. Cilik kae sedeng to. Sedeng. Nah, ayo go liwat motor wong dalan kuwi ana sing sok elastis kok. Dalan apa elastis? Loh, nah iki ora ngerti. Ha iki ketoke dalan cilik mau iso diliwati mobil kok. Ya kuwi mergane nek dalan kuwi ya pancen dalane ngono nek elastis ki ketoke cilik jebulane Jebulane amba. Kowe ngerti dan kok ngono kuwi. apa? Ketoke cilik ning jebulane amba kuwi ngerti. Ya mesti ngerti wong duwe. Duwe apa? Duwe dalan. Karet. Karet go jepret kuwi apa piye? Oh ya ora ngono to no, ora ngono ora. Nek karo Kakang niki ora cok gampang. Ya kok aku jane iki tergantung apa ya lawane. Nek lawane kuwi apik, aku ya wis apik. Wah. Nek lawane kuwi ngece ya tak itek-itek ngono. Oh, dadi nek aku dianggap ngece. Lah ngece ra? Aku ora ngece kok. Mbak Lisa mau dia alem-alem Mbak Elisa ayu. Basan aku raine kaya naga. Nek saiki nek kaya Mbak Elisa ki bukan naga nek seperti itu. Karena naga itu identik dengan besar. Kowe iki apa sing ora gedhe? Jal, bokong po dem. Awak po gedhe, tangan po gedhe kok petinju. Sirah ndas po. Ndas. Ning ora apa-apa nok. Arep kowe iki gedhe ning sembodo. Aku senenge karo kowe. Bodone piye? Sembodone kowe iki nyatane ya saiki kondang tenan. Ya ora. Gedhe ning ayu apa cantik ngono lho lumayan. Ya nek cantik jane ya ora. Jajal tekoke masyarakat kene, cantik ra? Tatin cantik napa mboten? Cantik napa mboten? Sapa yang meni mboten mau? Ngece, aku ki dandan tengan kene tak ayu-ayu kok muni ra cantik. Ngene lho, Nok, mungkin kae do nonton asline nek ning omah. Lah, ya ta? Dadi kowe iki anggere ning omah kae, wah di upload kae nonggon YouTube to. Bedong ora dandan ki pancen ya lumrah. Nek kowe wis macak pancen. Wah. Kaya naga. Ora. No, berwibawa. Auranya itu memancar, ngono lho. Tenane, iki lahir batin ra le omong. Heeh, lahir batin. Nah, aku yakin demi Tuhan orang ngapusi. Apa? Dadi almarhum Kiseno kae nek ngendika kae apa-apa ki sarwa pas. Pase nggo ndi? Tadi ini nek ora macak lho. Wis jan ora bejaji nek macak auranya memancar pancen iya. Wong aku ki nek petuk karo kowe iki nek dong ora dandan yo lah. Aku kok kaya ngono jebul ya. Sapa sing muni wegah? Wah, urung tau ora kok Monggo muni wegah. monggo presiden Margolar sing kondang paling galak ki Tatin ya. Jane ora galak ning apa ya nek omongan ki seru. Ning terbentuk karaktere sampeyan kok, Nduk. Ora apa-apa. Apa? Ora galak ning budek jarene. Ah budek ora kok. Ora. Ora budek ya wis ora mang nesu. Ya kan aja diunekke to. Ya ora aku ora ngunekke. Aku nek karo partner mongko wis ngewangi kerja aku ki ora tau aku ngunekke budek ora. Ya ming pokoke tak jaluk sampean ya kudune sing jelas nek ngomongake ngono. Karo warga masyarakat. Iki rawuh ana ning Desa Genting. Ayo kowe ngaturke omong-omong. Conto. Nah. Apa? Sing cetha. Oh sing cetha ya. Wong ditunggu wong akeh. Niki, hah? Apa?
Sing cetha wong ditunggu wong akeh. Iya. Nek aku omongane rasa omong nubruk-nubruk. Ayo omong. Ayo omong sing apik karo warga masyarakat mumpung ditonton wong akeh. Piye aturmu? Aja nganti ngono. Cetha kok, nek cetha aku ora muni he. Ayo aja nganti kleru. Ayo aja nganti kleru. Takani. Piye memang? Aja nganti kleru bahasane. Nek omongan nganggo mic iki mbok sing seru. Ha wong iki pancen stelane kaya ngene kok. Iki dalam rangka bersih desa. Heeh, mergi desa saparan. Nggih, nderek ndedonga kagem masyarakat Genting. Daleman. 6 kilan mau piro? Oh, 3. Nggonamu sing 6 kilan iki nggonamu. Ora yo. Kok ngarep kene nggon udel kene tekan nggon udel meneh iki 6 kilan. Iso tak dudui nek ora percaya. 1, 2, 3, 4 ngono dari sakmene iki lho. Kose lho lagi arep ndedonga. Iya, iya. Ndongake. Mugi masyarakat wonten mriki tansah sehat nggih Pak Bu. Lancar anggenipun pados rezeki. Tansah ayem tentrem bahagia mulya. Amin Allahumma. Amin. Nggih, kalih nderek ndedonga Pak Jumbuh menika kagem almarhumah koncone awak dhewe Ya, dilelae mau enjang nembe alangan nggih. kecelakaan ning Kreteg Padha-padha ngibadah budaya. Heeh. Ayo wis muga-muga oleh papan sing penah ya. Nggih, amin. Heeh. Mugi lantaran ya awak dhewe cok kerep srawung to nggih. Nek dilelae ana salah lupute di ngapura. Iya mesti. Nggih. Heeh. Pokoke swarga langgeng kagem sedaya mawon ingkang sampun sowan wonten Disi sowan ning pengayunaning Gusti. Nggih. Seniman-seniwati Temanggung. Ngono. Nggih. Wis iki. Heeh. Kuwi iki Aku linggo. Wis ta. linggo. Ambok nglumah ngono kuwi. Lah kan wis ta. Lho kan ngaturke tembangan kok ya. Oh, iya. Iki lho piyayi kene iki mau ngersake gubuk asmara iki lho. Kuwi mau ngomong-ngomong sing nek aku Mbok De mau ndi? Ki, Sapa jenenge? iki jenengane Pemuda Genting, kowe wani lho pemuda. Kowe dadepi pemuda. Pemuda Genting lho. Pemuda Genting. Ora gentle kuwi, muni pemuda. Kudune nek wani ya jenenge Jumbuh ngono langsung tak dites apa? Aku urung nganti terserah aku tak jos kowe. Aku mbok keris kok. Kuwi lho sing muni Mbok De lho. Ha iki pemuda kowe wani karo Lah ya pemuda. mulane Pemudane wong akeh lho. wanine keroyokan muni pemuda. Nah kowe wani karo pemuda kene mah lempoh Bali. Lah ngapa? Ajare wani karo pemuda. Ya kan. Pemuda itu tulang punggung bangsa. Ayo terus ngapa nek ngonek aku Mbok De? Aku kowe mbok de ora. Ora. Lho, ndak iya. Ndak iya. Nek anake Tri nek karo kowe muni piye? Mbok De. Mula kuwi aja. Ya kan nek definisi Mbok De iki ketoke wis tuwa ngono lho, kan aku urung tuwa. Kowe iki wis tuwa ning ora rumangsa tuwa. Lah, ya paling ora kan 50 munggahi Mbok De. Aku urung ana 50 munggah. Wong kowe iki sing halus mingkene iki kok tok. Lah ngapa? Nek liyane iki sing jenggrut ora karo-karuan kae. Tau ora apa? Ora ketok kok. Dajalke marep rono. Lho kuwi mburi kuwi sing cekidut kaya ngono kok. Cekidut endi ta? Kowe iki marep rono padha. Ora yo. Jajal kowe golek spidol, ora mburi dikeki tetek loro ngono tek ngono. Engko lak ana wong arep ngemek lak saka mburi. Kleru ding. Ngemek mburi ra apa-apa, nek ngemek ngarep yo Ora pareng. masalah. Heeh. Asus. Lagune nak Apa? Gubuk Asmara. Gubuk asmara. Piro mau? 100. Sekong Elisa piro? 100 ning Elisa ra gelem napa, Elisa isin. Lah ngapa isin? Ora gelem kok Lah ngapa isin? Nek Elisa kan lho, sing jenenge presiden warga laris paling fenomenal iki Mbak Elisa loro tatim. 100 kok tombo isin ya. Hei, penonton dongo nih di PW edite aja gelem dapusi, ngerti nek dalange sak ngapusi ya. tombo ora? Gak aku nek rasa kuwi mau njaluke piro nang kono. 100 iki malah asline iki 2 lagu. Ming ana diri 1 berarti 50. Yo. Aja gelem malah dipromo
provokatori karo penonton aku. Kae Mas Bule fane kowe nok. Fane kowe lho. Tak andani yo, aku ki nanggon ki YouTube ki. Ha piye? Netizen wis dong nek Tatin ki moto duwiten ngono. Ning ora apa-apa. Moto duwiten ora apa-apa, ora masalah. Aku ki kan itu ki jenenge apa? Engko tak jawab aku. Saweran itu adalah bonus. Heeh. Dinggo nyanyi sapa sing nyanyi. Heeh. Lah aku kan ora minta. Iya. Kok nek moto duwiten? Tur nyatane umpama kowe nampa wae cok malah dikeke nyon iki Pak Dalang iki kula mboten ajeng Kula mboten nyuwun. nampa. Malah niki damel kaswaranggono cok ngono to? Heeh. Biasane to? Iki yo apa ora? Ora. Oke. Kok Mbak In, seragamnya nak urung komplit to? Engko dikompleti nganggo iki. Ya. Lah ya ngono kuwi dalang Apa? Aku kira tau njaluk saweran kok ini. Nyanyi kita apa nyanyi. Tamporis, tampa. Kok timbilen kok bar dikeke kene kok jaluk meneh. Oh. Ya, nak lagune Gubuk Asmara nak. Oh nggih. Niki simbahe sing gender ganti. Ah Mbah Woto mau ki mayang awan. Terus Tampa gawean. Heeh. Dewi itu borong-borong yoga dewi mayang awan begini kon nglakoni Pak Wahyu. Oh. Mergo aku wis nang kene. Yuk niki Mbah sinten? Iki jenengane Mbah Mul. Darjo. Oh Mbah Darjo. Kayak lu sok tembangan suluk menyuruh kayak lu. Darjo madai jaket. Arso. Oh, Arso toh? Darjo. Derek sinau nggih Mbah. Ampun diladaki nggih Mbah. Jenengan ajeng mik napa? Kuwi arep tuwa tawani mik gelem tenan kuwi. Penontone ijan. Aku nawani iki kok domne susu. Sing tak nawani Mbah Darjo lho, don jawab lho. Dos don duwe dhewe-dhewe ngono, garingi res kok. Susah susu. Kuwi Mbah Darjo ki ngunjuke mung teh pahitan kok no. Walah Mbah. Mula awet umure wis meh 90. Walah tesih sehat. Jase aku. Anu ta? Kuwi mergo 90 duwe anak cah kelas 1 SD. Astagfirullahaladzim. Mbah jenengan tesih mempeng to Mbah? Oh. Ya jawab tesih. Tesih rasa. Pokoke nek wong lanang iki mbok tuwa kaya ngapa tetep ijik tuwa. Ji apa? Tetep rasa. Ah tetep rasa. Hai. Beda karo wong wedok. Lah ngapa? Bedane piye? Wong wedok ki ora patek rasa. Alah teman sing dadi wong lanang terus gleleng. Ngapa? Terus beda karo wong wedok. Ana tembung, wah umur swidak ini surung melundung dudut katut. Apa wi? Kulit. Kulit. Nek disabuni malah bingung ya. Ating glinding. Nggih minangkani pamundutan menika Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nyingkar nyingkur. Apa Mbah? Mingkem Mbah. Ora iso kuwi pancen kuwi cicakane biyen kleru. Tapi yang kleru. Dan biyen arep nganu arep njabuk gawe wayang togok kuwi nak malah wis kliwat dadi ayo wis dadi kok. Ya ora, simbahe sehat terus. Wiwi manik nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan. Lingsem yen kemutan. Nggih. Lampahan kan uri
sindene kelong siji masuk angin. Iki anake sing ngendang iki agek ora patek pekoleh awake njuk rewel. Ya kan mau dalu bareng mayang. Iya. Kudu njaluk bubuk ngomah karo ibu ngono. Oh, Mbak Laras juga udah mulai Iya. ngendang lagi. Wah, absen beberapa bulan. Beberapa bulan. Saiki wis mangkat. Mangkat duwe baby. Tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, gubuk asmara bersama Tatin Lestari Handayani Didot.
sembah nuwun. Aja lenggasikno. Oh nggih. Tak kon ngancani Mbak Elisa. Ayo Mbak Elisa Oh jumeneng. nggih. Ora apa-apa tok ora kres tok karo Mbak Elisa. Napa? Ora kres tok. Dongdongan. Dongjongan piye? Dongdongan. Iki dongdongan kanca dongdong ora. Piye Mbak Elisa? Pripun? Sampeyan karo Mbak Tatin iki cok mboten? Malam ini toh? Malam ini. Malam ini ya rada cok aku mau dinehi nganu kok lele nggon buntute. Ha nek aku kok diwele kok buntute kok kowe iki yo kebangetan kok Tin. Piye ta? Nek lele kok buntute Lah dhek seneng nggon buntut ya tak kei buntut. Nek lele iki sakjane ya apa maneh aja buntute ya diparuh lah rada. Lah ya dhek buntut aku ndas. Aku dinehi nggon buntut. Nek Nggon keripik ki lho Pak. oh. Kuwi tok nggon mburi tok kae lho nggon buntut. Aku daginge. Ra nganggo nggon kari dhuwur-dhuwur mburi dhewe iki lho. Aku daginge sapa? Ya Tatin. Oh mulakno kaya ngono awake. Ya kok yang daging. Ceritanya iki gini, Piye? tadi kan makan lele, Heeh. lelenya itu enak, Oh. sambelnya juga enak. Heeh. Lah aku kan mau ambil, Heeh. Mbak aku sisan Mbak ngono iki. Heeh, terus Kayaknya jikoki ra? tak jikoke ya sa, enggak aku wis wareg, masa tak jiboke. Yo endi kene buntute ngono. Lah aku ngomong buntute ya mbok ditugelke separo mung nggon mburi dhewe lho Pak. pancen Kandhani lho, kowe iki nek cara tak kene ngarani cerongoh. kok serangah? Saiki nek nembung buntut tak kei ndas kok ya piye? Jare njaluk buntut yo Ya tak kei. buntut ini separo kok nggon weteng kok ya mung nggon bagian dilamakan. Ya kowe nek ngomongnya muni, "Mbak aku njaluk separo ya, tak kei separo." Kowe muni piye? Nggon buntut. Ya wis. Wah, sampean kleru nembung kok. Ngono kok. Lah piye carane? Mbak aku jaluk separuh ngono. Separo. Separuh. Oh ya sesuk meneh tak omong separo. Heeh. Lah ya kan ngomong buntut ya buntut ki kok. Kebangetan tenan kok. Enak ora? Ya enak. Ning ning malah bener Mbak Elisa. Sampeyan itu buntu iki malah suatu kebetulan. Soale Marahi dadi lah nek lele itu kan ndase kan atos. heeh. Nah, mulane nek wong gelem mangan lele kok nggon ndase. Sok buntu munggahane dadi ndase dadi atos. Ngendi-ngendi yo ki nek ndas ki atot. Nek ndas empuk ki ya ndas apa? Ana wae. Apa? Aku wis tau ngerti. Ndase Nggon sapa? anake aku. Nggih turu tak mek ngene iki empuk. Anake sing lagi cilik. Biyen. Heeh, nggih sing cilik biyen. Saiki wis tekan mayang ya ora tak mek kok ya. Aku kalah gedhi ro anake. Wo lah piye kuwi? Kok iso? Iya. Lho, ataruna ngungkulana bapa kaya kowe iki. Kowe tau ndemok ndas empuk urung? Urung ndas apa sing empuk? Lah kate kok dalange. Alah kowe ra mantik kok dae. Kowe iki wis tau. Yo, nek aku wis tau karo orang kan diam saja, enggak usah bilang-bilang nek Oh, iki ayo. lho. Aku ngerti, ndas empuk ndas dikum. Foto. Heeh, bener. Kan nek ndas pitik kae nek dikum suwi ya dadi empuk kok. Dimut mbah-mbah ya iso. Heeh. Ndas kok dimut ki piye? Nah kan dikum suwi. Iki, Gang. Das pitik. Yo, ada Ya sedikit. ampun, Jum. Das pitik itu loh kalau mau bacem itu tahu. Kalau bacem itu digodok meneh, dikum godok, baru kuwi lagi digoreng makane empuk dimut kenek. Ora tau mangan bacem. Ya mangan bacem ning aku ora tau tak emut. Hah? Lah kowe kan sing duwe untu, Bung. Nek sing mbah-mbah ra duwe untu tetep dimut. Wah, nu keri, Je. Aku ora melu-melu. Alah, alah. Ayo no, iki ada tembangan. Apa ta iki? Apa? Nembang ya. Ayo iki mau panyuwunan oke banget kok lho, ana sing ngersake. Oh iya, dari Jakarta Selatan Bintaro. Lan panjenengane Pak Slamet Sunardi ingkang lagi padha pramuka nang Tegarjo. Uga penyanyi busol. Padahal kaya El sampai. wis tak ganti wisan arepan. Oh, iki podang kuning ya, Mbak. Berdua Podang ya? kuning berjuang. Ya, manut dalange apa apa? Manut budek ah. Aku ora budek kowe terus manut dalange kono apa lho. Jenenge ra entuk koyo Tin. Hei, Tekan kene jam piro? jam 10. Jam 10. Wis ditelepon karo panitia. Sudah. Ngunjuk karo apa? Le ngunjuk. Teh, Mame. lele. Nanti. Nah, aku krungu ana baksone ra. Wes kok kene wing krungu ya ora, Pak. oh. Baleni jajali. Tin. Kula. Tekan kene jam piro? 10.
temoni karo panitia. Sapa? Kowe ngunjuk karo apa? Teh. Wis jar. Elisa, Kula. sampai sini jam berapa? Sampai sini jam 11. Ditemoni panitia? Ketemu. Wis ngunjuk Sampun. karo apa? Karo teh. Lemam. Lemam kali lele. Ana apa meneh? Wonten basone ana ayam barang enak kabeh. Aku takut ya mbing ngono kuwi kok. Piye? Baleni. Coba kowe madhep rene ngono. Lah, coba ngono kuwi. Ha, Tin. Aku tak cedane. Tin. Kula Tekan kene jam piro? jam 10. 10. Wis temoni panitia? Sampun. Wis ngunjuk Sampun. karo apa? Teh. Har? Hah? Hah? Muni pripun, Bu? Tin. Nggonku ki ana tincah kaya kowe iso toto-toto gamelan. Sapa? Jenengane Rimbu. Mbak Elisa, aku gak ngerti saiki lho, gak yakin. Jebule Mbak tadi ki nyanyi nek tembang ngono iki. Ilate kene. Ana getarane ta? Ana getarane. Ya kuwi jan kudu kaya ngono kuwi. Wingi-wingi urung genah aku iki tak tonton saka ngirian ke sorot lampu saka ketok lek ilate. Durungku nek saya apik meneh ilate malih cawang, Pak. Wah. Ya kan mau aku nogo. Dadi kan komplit kene nogo, kene ilate cawang. Kira-kira sing arep tak sembur sing endi sik ya? Ora wae kancamu, Pak. Kowe kaya jo bareng karo aku lho. Iya. Kok nang ngene dadi Kok aku mulai arep melu kowe lho. gah, Melu kowe, Mbak. ya mau metu ndi? Dalane sing rada penak. Ya kowe nek manut aku iki penak, aja manut ke. Aja men kayak kepiye? Kowe iki jare nganu no. Padhe ngisi kula tepados ki penginapan mriku mbok kowe rasah nginep kono-kono. Iki sok natskal nih mbok karo adine era ndelokke iki adine apa-apane gas sak. Sing ngomong sapa? Sing ngomong aku. Pret. Ning lemu kok ngono. Lemuwe ngomah. Mbak Elisa. Nggih, Pak. Mbah Sandati bintang lho. Heeh. Biyen kan ya mung suwe nggon dadi bintang ya. Iya. Hai. Terus sok cantik lah. Ya cuek iya. Wong sing ngerti aku gak bakal seperti itu. Itu Mbak Tati memang logatnya seperti itu. Kowe kanca sapa? Dewe, Pak. Onten nek 5 dina bareng ibune niku nguyuh ning WC niku mak klothak ngendi lho iya apa? Semelempit apa? Kayak iki le tiba iki ora nek merga pipis. Apa? Mergo aku naik tangga lho, tak nggo ngangkat kene tiba klothak. Berarti obo banget ya. Wah, ngono kok. Jokpit samono kok sok bleng iki kok. Ya ora mungkin, masa ya jokpit kok mlebu konoan. Ponggo karena biru kok jadi gedhog pit. Kurang ajar. Lah salahe kok muni jero ya biru iki maksudnya jero ngendi? Aku kok kandak kene muni kompak dengaren klambine biru kendite biru epeke biru. Pancen tekan jero biru biru gedhog pit dengkulmu among. Ya mbok. Tumpakane wis mobil e pit. Mbok menawa kan saiki lagi nganu ki lho viral do nyepeda iki lho. Onrel. Jingkat-jingkit ngene. Nek kae ora biru. Lah apa? Kae gringgingeng ming rada piye. Erem. Biru erem ya mah sakit. Iki bareng ya, Mbak. Sepira nadane ya? Nyanding ya. Ya, ngono. Nya. Ya. Cirodel Nyan. Gak malah sih. Ya nyanding bisa kan gitu. ngono. Nya. Ayo siap. Oh dalange. Kon dalange wae ngegonge jajal. Alah aku yo iso wae kok. Jajal terus. Apa gunane ngundang bintang tamu? Ya kan kita saling kolaborasi. Oh iya wis. Ada Oke. Nyanding bisa dadi
Tombo Temah dalang yuk dipik-pik. Iya, suarane ya. Dikandelali. Ra iso kok dalang kok pik-pik kowe iki lanang kok ngawur. Hah? Maksudnya suarane digawe apik, dipik. Diapikake. Anek naon aku dipik-pik ki. Wah, Lah. Digawe apik. Ayo maksudnya padane kaya enak banget dadi nanget ngono lho. iya, ya kaya kowe ya tenan. Kowe pancen Yunan. Apa? Ayu tenan. Oh, ayo tenan. Heeh. Ayo kok jelas. Mbutmu wa. Rambutmu dawa. Apa emang mbutmu? Ha mbutmu wa kok rambutmu dawa. Ya nek ra dawa ya ra iso digelo. Nah. Betul? Bener. Termasuk ya Elisawi, apa? Let Muning. Apa kuwi? Let Let seleret. Lit muning. Seleret. Nek iki apa? nek kae lit muning, kulite kuning Kulit. kowe ya. Apa? Lit mureng. Let mureng. Ra yo, aku kuning. Bangane ngene dalange Ngapa? limuceng. Hei. Wah, saruwe. Kok sarung apa? Limuceng apa? Aku ki ora kenceng. Talimu kenceng. Tali apa? Kuwi nggo naleni mek kuwi. Oh iki. Ana taline ra? Oh, anek iki kudu nggo tali ora tali ni nibo. Lah iya nek ra kenceng ya piye? Ning arep ra ngono kowe aku Ya ngerti. ora. Kena. Cek cengra. Ya. Aku siji. Oke. Tol muli. Apa? Tol muli. Hah? Tol muli. Aku dia dalange. Tol muli apa kuwi? Tol muli. Tol Tol muli. muli. Apa? Ora nggonku ki ora li. Apa, De? Di. Tol mude. Apa kuwi ning ang? Mantrolmu gede. Apa aku nggo mantol apa? Surjan iki ya ngawur. Kan sing dipakai nggo boncengan. Tuh. Elisa kok ora diduk ya? Nek aku kok diduk, ayo. Dalange uri ya cemeno. Aku sengit karo kowe kan. Nek sengit ki ndulit lho. Sengit ki ndulit. Dulit sapa? Dulit kowe? Wah, gah. Dulit kok dulit. Terus Kuwi peribahasa. peribahasa apa? Aja cok sengit karo wong kok ndak wis dadi seneng ngono lho. Nek sengit ya sana sengit-sengit banget. Lho aku ki karo kowe biasa wae, aku ora sengit, aku ora nganu. Ya, Nek aku karo kowe iki sengite iki lecok kok yang ngomong sengit, kok jutaku sengit kok dulit. Apa kan nek dulit? Lah ngapa? Karepe arep dumuk, Ya ora. kok malah nyokot. Yuk, Ya, nembang. podang kuning dalos. Esuk awane Oh,
Jos. Aku lagi sing tak sayang. Jos. Jos. Yeah. Ayo. Terima kasih Mbak Tatin, Mbak Elisa. Nggih, ngasur rumiyin. Panyuwunan-panyuwunan saya akeh banget loh. Oh iya, ora ketang siji loro atau sing dipinangkani. Ah iki mau ya ana sing ngersake sinom grandel, ana sing ngersake kembang rawe, ya ana sing ngersake meneh lelagon lali janjine. Oh ya ana. Coba iki terus ana uga sing ngersake lagon Tresna Sesisih Asta. Wah, kuwi ngeres banget. Mengko gara-gara Tresna Sesisih Asta. Ya, sing arep dicampur lali janjine wae. Sapa sing arep kon ngadeg saiki? Aku tak ngadege bocah sing kembar memanian, kakak beradik, tunggal bapa biyung. Oh iya, sapa iki? Adikku Raras karo Riris. Ya, Nduk, jumeneng nak berdua, Raras dan Riris. Ya. Klintang-klintang numpak andong ngebel klingklong. Balong Sugeng dalu no Raras. Nggih, sugeng dalu Mak Licang. Kok Mak Licang? Ha, limbuk kalih cange. Oh, limbuk lo cange iki Licang. Aku wis mak teratap ngono Mak Li ngono aku mak teratap. Apa to kok li kok apa jenenge? Anu Tali, niki apa? tali. Oh. Apa ya tali cange ngono ya ora? Iki lho, oh, tali mbuk. Tali mbuk. Heeh. Oh nggih. Sugeng dalu no Riris. Nggih, sugeng dalu Mak cange Mak Limbo. Heeh, wah jan. Iki titiwan sini men mae karo bapak merisani nang dalem kono nggo tombo tambah semangat no. Ya ta? Mau bengi bapak ning ngasta. Jos anak-anake do nunggu kabeh. Anake lanang ngendangi. Nggih. Anake wedok nyindeni kabeh komplit ora ana sing keri ya ta? Klebu Mbok Deju ya nyindeni ta? Nggih. Pak Ele mayang semangat. Wah, jan. Sing nata wayang sing paling marai dadi pake semangat. Ta? Nggih, menika nyuwun pantunganipun Bapak mugi-mugi nggih sehat terus. Terus semangat. Terus Pokoke semangat. ngene lho, no. Kuncine wong tuwa kuwi swargane wong tuwa janji anak-anak do rukun. Nggih. Ora do ting keneng kuwi wis ngalamat wong tuwa kuwi bakal tambah sehat, tambah dawa umure. Nggih. Riris ya sing mengkalah karo wong pornah tuwa nek ora ngerti nyuwun takon. Nggih. Ya, Nak.
Nek dikandani ora nesu. Nah, sok nesu apa nak? Niku nek tak kandani kuwi Oh, ayo kuwi dilangi wo dilangi. njeng tak genti. Piye? Tak genti. Nah, saiki wis gelem ajar nyinden matur nuwun ya Nok Raras. Adimu dituntun-tuntun. Nggih. Wis Mbak Iin wis gelem nuntun bendinane esuk kala mangsa Raras nuntun. Nggih. Ayo, lagu lali janjine dibawani nggih. Ah, bawani. Karo ajar Banyol barang Kiki Jope nyanyi ora kendagel. Heeh. Nggih. Pak Katul jenengan mboten ngertos to? Piye? Pak Katul mau ngenehi apa maringi ngertos videone Le Pejetan teng Grabak. Apa? Heeh. Wong pancen cah ora kalap kok lho. Lah nggih nek nggon kula niku jenenge nganu, rada cerongoh. Heeh. Nggih, pancen nggih. Pancen ora rada nek kuwi wis jelas wis pancen PT Cerongoh Mania kuwi. Oh ngono. Nek dileke terus nyandak tremos gilir wedang. Ah. Terus etok-etok golek kesibukan. Iya. Saka sapa Nok lekase bawa Nok? Saka Raras sik apa Riri sik? Ayo, manut. Saka sapa? Kula. Oh iya. Nggih. Dina Minggu kang tanti. Nduk. Nek bawa, nek wis dadi sinden nek jumeneng nek ngadeg tangane aja medhun. Ben ketok gagah ngene-ngene lho. Kaya Mbak Tatin, Mbak Elisa mau dina Minggu. Niki tangane di sini. Aja medhun ngene kaya cah siap. Ya. Ayo lanjut. Dina muni ngaya Luar biasa. Nggih lekas mangkat melu ping mangka ping 10 wis wani kok. Iso nyinden kok jos. Ayo ganti Raras. mong lali janjine. Raras, Riris, Iin, Silvi, wah sinden wis do ayu-ayu kabeh.